Bumi gonjang ganjing, langit kelap kelap katon dari cadet di sang mawek gantrung. Ong. Pelan-pelan. Beh, mas Allah. Mas. Si isuk loh ini. Kok ya wis gebrek iki lawange. Piye? Bumu wis kirim dok, Brong? Lah urung to, Mas. Beh. Oh alah, yo ngene iki lho. Lah kowe arek ndi? Lah lah pacak aku koyo ngene, arek nang ndi? Arep mancing ya koyo patut. Iyalah. Iki ngene, sarene utange mbokmu karo aku yo nunggak pirang-pirang anu, sasi. Waduh. Iki bayar nggae opo ngono lho. Lah opo to, Mas? Beh, lah kuwi sajake penak suarane, manuk sapa kuwi? Sampeyan arep. Ya arep no, lek oleh. Lah arep kuwi gawanan. Tenan pora. Iya, tenan. Ngapa lah aku ngapusi? Tak gawane tenan lho ya. Iya. Kok kowe tenan putu? Ngapusi wong tuwek ya apik to, Mas. Ya wis. Mas, aku tak budal sekelas e. Selak kasep. Ya wis. Ya, ganti-ganti ya. Yo. Iki masuk iki. 50. Woi, mana aku mau gue nanti kuwi. Yo, cepat. Ayo mantep. Salah kasep di bajuku Pak Pajar. Isu-isu akan ngoni sawah lu. Begitu ya anak-anak, jelas kan? Saya ulang sekali lagi bahwa sekolah hanya boleh mengirim satu tim terbaik untuk mewakili lomba film dokumenter se-Kabupaten Tulungagung dengan tema warisan budaya Tulungagung. Baik, 2 minggu lagi akan kita audisi. Konsep mana yang paling matang dari 4 tim akan kita daftarkan. Selamat bekerja. Walaupun yo, ini Rifani becek kreatif-kreatif kok. Pokoknya Adi aja sampai kalah. Aja sampai kalah, latihan Adi lengkap kok. Peh, semua tahu. Nyapo, banget nyapo. Adewe kudu iso mbuktekne karo sekolahne adi tim sing pantes ge makini sekolah. Yo ora? Oh, nah anjel aku karo bekane dul. Nyapo? Pan anak wong sugel, mlindine ra iram. Wah, jantaran. Iki kebiar mlindi. Urung tak omongi bae. Nyapo? Urung karo kelompoke Daniel. Nyapo? Iki kan soalnya kelompok andalan di jurusan to. Heeh. Oh. Mergane alat lengkap. Dek kapan kae? Iklan sing garap cah kuwi. Ide ku ditolak aja nang asal. Ditolak itu kok kuwi yo. Yo ora kok ide mu sing ra masuk akal. Jelas. Heeh, ide mu sing ra masuk akal iki. Ngene, khusus film iki aku ya sing jelas kae piye. Aku duwe ide jos iki pokoke. Opo kok jos apik tenan? Yo aku ae. Apa iki? Pak iki, Pak. Iki, Pak. Monggo, Pak. Ya. Lha, Bu. Os. Mak, betul je awak betul yo. Aku bisa nak. Wes, ayo pani demo apa? Ya lo kek. Mak, kalau paling di tau ya. Lomba ini kan yang temane toh. Sabun kena tau kek, Mak. Eh, rungok no toh aku. Aku tak ngomong iba kalau pecel ya. Ngomong. Ini lo kek, lomba ini yang temane toh. Dia harus mikir tema apa yang unik lo. Paham pura gue? Yolah, ya yang unik lo apa, Pan? Wih seminggu lo ini. Gak unak, unik. Saya genah lo lo. Pan, genah gue. Iya, dia gede mas tamu. Wih lo, juara siji kategori pelajar. Wih 5 juta kok. Lumayan. Ini nyaruh utangnya buat gue. Nyapo buat gue. Utang lo kok. Mau jadi ngaku-ngaku lo nyapo. Perangsaannya gue yang betul tapi ono. Ini urusanmu. Lah. Eh. Apa kaya ide ku kaya? Gak. Apa ide mu? Wah, jangan kocok lah ide mu kaya. Nggak masuk akal. Nggak masuk akal kaya. Terus apa?
Panwe garap ora to jan. Gampang golek-golekane. Ngono. Piye? Wis sekolahne dhewe iki. Yalah, karek nyiru iki le. Sing penting wae iki fokus karo karo filme dhewe. Engko ajuan iki gampang. Hei. Gampang. Kuwi ora oleh to, Kek. Radar Tulung Agung. Beh, Repan kok suwi meni jane golek apa to? Mano. Pano. Iki lho manuke wong ijel lho. Patone kok maca Quran maga teko ens ngono iki. Yo lek menawa lho. Dek. Ana lho ben repan kono. Titit-titit po gorengan apa rujak tapi yo arep kan. Iki lho wis awe lho bocah percinta siji ini. Tidur wae. Kuwi lho ora nasihat iku sikta menunggu. Napa sok kusita barengi? Sing ora ana diomongi iki loro. Apa? Siji wong gendeng, loro wong jatuh cinta. Bah, sing keloro nemen. Nemen. Lah lha sing ngene kok crito ora jelas blas. Suwe-suwe prayo ade wis sing gendeng ngene. Beh, beda anyar ya HP. Dewangi kok piye? Lah lampune bos iki jos iki. Ngene iki praswane ngapeni cahaya. Kuwi nek. Walah. Jane nyapot iki. Ra seneng ya nyedhi cah kuwi. Ora seneng kancamu bahagia. Ya bukane ngono lho, Pan. Ya piye? Wektune iki wis mepet lho iki. Ceritamu sing ngunak-unik kuwi ki lho ndi? Toh, tenang. Tarungane mek kosa aku sik kuwi iki. Tenang ya. Idiku iki jancos pokoke. Jancos-jancos sindi lho. Dagarapen ngono. Sebagai wedoan masih oke rapi. Cuh, omonganmu lo kayak. Toh, tenang ya lo. Jadi, surprise pokok ini. Waktunya kurang rong dino lo iki. Toh, tenang. Bapak nanti nek. Toh, nanti dispendian lo, gue tarinin. Bah, cakuplak. Alam, bu, gue tau. Gue nanti gue. Papat audisi. Oh, stok gampang. Papat. Satu motor lek api, lek pacar ya pawe enak. Tak tuku aku sesuk. Stok iku lek ngasih jam papat rung teko, tak untir ndase. Lho, soterane ora tak jane. Piye to? Cepat lho mbok tukok telepon-telepon kono. Wes ora kena lho, Dan. Jelas iki wong iki, mesti gendang cahaya iki. Jelas. Ya urung mesti lho, Dan. Tapi mangko ora tak sedine nyapa cahaya yo. Kuwi tak bedhei bocahe anu, pasti putusne pacare cahaya ni. Baru dipacari Repan. Tak sampe kelompok wedi dis. Dan ono Repan. Dan Repan nung teko ya? Urung, ngapo? Ngelah, ra usah. Wis jelas sama gini.
Gimana Dan? Revan belum datang juga? Belum, Mbak. Ya udah, Pari pulang dulu. Waalaikumsalam. Lihat kapan? Oke, malam tau bisa betul recah ya. Rasanya. Hei cu, ketenau. Wes di mana pecah? Hei, malam tau bisa betul recah ya. Wes tau ye. Obat dewi ini malah didis. Wes ini dah. Tapi lebih penting kan guritmu. Ida. Tae. Yo, aku salah. Paham aku keliru. Neng jurah sanggup cahaya. Wis aje, wong ngerak keliru. Aku sudah jelas nih, Cah. Wes, ora kok jelas nih. Ora usah. Udah tau. Saya iki jalu piye? Wes, ora usah jalu piye? Ora usah, Pan. Nah. Diruan pecah akeh, diruan delok pecah akeh, ora usah rapet. Izin ah. Wes, ora usah. Kira aku wedi karo ora ini. Wes. Heh? Kira aku yang wedi karo kowe. Wes, Dan. Satu, take satu, kamera roll. Roll! Action! Selamat ya. Kamu hebat. Terima kasih ya, Pak. Iya, Pan. Masa cahaya sing kecelakaan, ya. Mari, burung. Ya, burung, toh. Makanya, burung mari mapak. Ujungnya cepet, leh, mengeternya cahaya. Ngomong kasih, pereo mati. Masih, reso donor jana. Jom, ngono ki aku karo Cahil kok kira pacaran. Iki lho jajan iki lho. Yo kok menawa. Yo ora to. Nah iki hadiah 10 juta iki opo cah? Ki nyanyi piye? Astagfirullah. Dulu kita tertawa berbagi cerita melangkah bersama tanpa ragu di hati. Kita lalui waktu tumbuh dewasa. Mimpi-mimpi kita terukir dalam jiwa. Kau sahabatku takkan pernah terlupa. Walau jarak memisah kita tetap satu. Dalam setiap langkah kau ada di hatiku. Selamanya kita